Ira-iranmu. Oh iya, rada ngadek. Yo. Iki oh iya gleble. Iya, lentru. Dagong ki malah kaya tentara kopra. Jadi ira-iran apa helm? Iki helm. Helm? Oh, dikeki saka luar negeri. Wedah. Kowe iki pede men omonganmu. Ya iya no. Loh. Sebabe apa? Ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Weh, bengi iki bengi sing bahagia ya Kang Gareng. Wah lah ya, ruame ne. Hah? Rame. Lah iya. Tak tekan kono. Heeh. Iki bengi iki meriah. Meriah. Iki jenenge Solo Semangat. Semangat. Heeh. Solo Sehat. Sehat. Ya bengi iki ketok spektakuler. Spektakuler. Heeh. Wayange iki wis kentekan dadi metu Bagong sak mene, metu Gareng sak mene. Sak mene. Ya bengi iki awake dhewe nelake panuwun. Apa to Le? Apa to? Iki lho. Ben sapa iki? Alah wis ben kok jebuk gagas kok ora enek sing jipuk. Kowe iki koyo gagas men lho. Eh. Awake dhewe kaos panglipur. Apa kuwi? Jikok alat. Lha apa? Alat apa? Loh piye to latihan kentrung kuwi lho, Kang. Oh, kentrong gaya baru. Oh, iya. Iya. Paham tak? Oh, paham no. Lali ora disawer kowe iki. Iki alate ndi? Yo nyilih alat cek tak kowe ngenteni kene. Tak jipo alat. Dene kono lho madhep rono kok iso. Wong tunggone cek wae. Ya kendang, kendang. Madhep rono. Ngambil alat e, Mas. Kendang. Oleh tipok. Alah iki kok apa kok tutuk lho. Ngampil lalate niku kedang. Alat kontrasepsi kok. Ha. Iku ya Pak Tuk malah mentul engko. Lucune. Nyile alat kok iso teko alat kontrakan barat. Nah. Iki sapa iki? Hah? Iki. Iki kedang kok sapa piye to? Ora sing nyekel lho. Oh sing nyekel ya kowe kok. Yo. Ngambil tipunge. Eh tipung. Nah. Iya sing cilik to, Mas. Keterangane lu cetok kok mbok kae gedine ram. Weh. Iya apa iki? Eh? Iya apa? Kok iki dhewe mbahmu? Ora kok iki. Iki sapa? Iki nggo awakmu lho, Gong. Oh. Arep didol. Ya. Wes. Wes. Wae kudu apa lu ya? Apa no? Lali baleni. Lali ora medun wo. Ngile jedor. Ngapain jedor e nggih? Sindah. Hah? Bayu marai betah nek ngene iki. Nah. Wah. Oh iya. Tapi putih. Ora nganggo. Gede iki. Wes. Pelalalalalalala. Gede jedore mbange wonge. Anggo kempul ora? Piye? Gede jedore. Gede jedore. Iya no, timbange wonge. Iki ngejak banyol cah iki. Ngejak srekalan kowe. Iki kan dagelan. Kowe ngejak srekalan kowe. Iki dagelan. Aja dawa-dawa engko tekmu lali. Wis to iki lho wis gak ndang ayo to. Oh iya. Wis lali iki. Ah iya lali. Lali yo. Eh sagere wayah Yahmin iki kuotane ndang tek iki. Itu ah jaban banter lho truk. Lah pur ngene lho. Sik. Kaget aku. Yo. Ayo Kang. Apa? Muni ya. Ora melu latihan iki. Lah kon muni piye? Tundun tak gentu. Ngono lho. Oh, lah kok do. Wah, tak iki cerdas iki. Mau ketau. Ya. Yo. Ya ampun. Piye? Engko. Oh, mengko to. Ini mengko. Engko. Yo. Ya. Tak semene kok ya. Ndang muni yo, tunggoni kok. Jare engko, kowe to? Lah jare kon engko. Maksude saiki. Ya Allah, aku tak mulih ya. Lho, aja. Mulihi ngopo lho? Iki pentas iki. Dasar ora tenanan kok. Ngene lho. Piye? Tundun tak gentung. Dor tu, tung tor tu, tung tor tu, tung tor ngono lho. Ya. Ayo, ayo. Lagi paham aku. Pak kowe iso gedhang. Eh, dor. Tung tung tung
Jor. Tung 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 tung. Jor. Sik. Sik, mandek sik, mandek sik. Mandek meneh. Kok nganggo lambe iki piye? Lah jare kok ee tung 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 jor. Lah ya iki tundrun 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 tak kentung kentung. Ee dor tu tung tor tu tung dor. Alate iki lho. Alate iki diunekke. Iya. Karo parian ya. Alah, urung cetho iki kanggo parian barang. Lho ben meningkat. Tenan ora. Lho tenan no. Engko lali. Ya engko lali baleni. Lah nek lali geting aku. Ayo. Ayo. Aku nunggoni kowe. Jangkri dinteni kok. Tonton tantu-tantu. Tonton-tonton. Dor. Ya. Wah, jangkri. Kembang sagong di poklek Cina. Wah, kowe iki nyepeleke wong kok kowe. Lah piye? Kowe nyepeleke wong kowe kan. Lah ngopo? Ono parian kembang jagung poklek Cina lho. Lho sak senenge no. Lho sak senenge utumu ngono. Kowe ngerti apa ora? Cina kuwi sugih-sugih. Lah to sugih-sugih. Lah. Lah kok tetepan poklek kembang jagung ki lho ngapa? Lho golek dit tok. Golek dit piye ya ora iso kongkonan bocah wis iso kok ya. Lah kok ana bocah kon metek wae iso. Lho Bagong. Wis kowe gendhi Gong. Parian lho ya. Parian. Yo. Sik. Apa? Tabuhku mau ning endi? Tabuh. Tabuh lho. Sik, kenem. Ora eneng kok wong mau bar nabuh ngene mau lho gara-gara kowe ku nganu moklek kembang jagung kuwi malah dadi bubrah kok. Ya ampun. Ngapa? Pling. Wah iya iki. Wah, lali kok. Ayo. Ini. Ya. Ayo dong. Ya. Yo. Motor mabur momot kuku sari. Kowe tak kebrok lho, Gong. Motor mabur kok momot kukusan. Motor mabur kok momot kukusan ki piye karepmu? Lah parian motor mabur iki larang iki ya parian sing bermutu ngono lho. Apa ya nek kowe ngerti apa ora? Motor mabur kae iki regane larang. Larang. Lho, arep ngresmekke kuwi ngrawuhke Bapak Presiden. Iya ta. Sing numpawe pengusaha. Pengusaha. Parian lho. Parian kok ora mutu. So, baleni. Aku tak sing parian ya. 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 Ayo. Surabaya anti dalane. Stop. Kowe lho, ning terminal kowe ngerti ra? Busnya pirang-pirang kok. Lho, dadak takok Surabaya di dalane ngopo? Ini katarak itu saja ini. Kataran dong. Eh? Katarak? Bisa buka kok. Parian karep murah karep muta lele. Yo, parian ayo. Yo, suka aku nih. Suka gue nih. Ya no. Gue mutu pora. Mutu, tapi. Cinta wae rasa parian. Ayo. Tanko capo. Kita pono. Dilakono. Dulekono. Glosorono. Sik. Iki parian lho. Itu dodol. Lah piye to? Kang Gareng kuwi gen crito tanpa capo. Iki crito ora enek tanpa capo kok kecapono iki. Oh. Rumah samu sate lontong ngono piye? Tak kira. Baleni. Ayo. Ayo. Ana mbok randa. Duwe anak loro cacahe. Wah, bahan lawas iki. Jenenge dugang ini karo dugang ono. Dugang ini dijak mbok eneng pasar. Sing neng omah sapa, Truk? Jawab. Dugang ono. Atuh.
Rei, tahun ora main, main pisan mbok pancal. Jare tukang ngono. Oh iya, Pak, bener jenenge. Lah iya piye to? Aku saiki, aku gendhi. Wes gendhi. Yo. Ehe. Tak kok apa? Ana bareng to. Dua anak loro tatae. Wah, jenenge kepruk ana karo kepruk ini. Lah, kepruk ini dijak mbok eneng mong. Kepruk ana. Atuh. Lanjut. Wah, kekerasan kowe. Lah piye to? Ana kene perak-perak kok langsung mak plek ngono. Kepruk ana. Wah, aku ya iso aku. Lah ya ya. Anggite iki. Ada dua anak loro cacai jenenge Jiwitono karo Jiwitini. Jiwitini dijabok neneng pasar sini ngomah sopo cah wong loro. Ayo jawab bareng. Sing gak cerita mau sopo? Ya aku toh. Berarti sing mudun jelenge kowe no? Loh, ya gena. Lebih ya toh. Sing gak cerita sopo? Aku ya gong. Ya aku dulu sing ngerti jenenge kowe. Loh, lah iya. Jiwit ini dijabok neneng pasar. Sing neng omah sopo jawab pelong wong loro. Sing neng omah anak elanang. Iya toh. Lah iya maksudnya anak elanang ki lho sopo. Loh, sing gawe cerita sopo? Aku. Lho berarti sing mudeng kowe. Lah iya. Lah gething aku. Sik, lah jenenge anake sopo? Jiwitono. Wong kowe ra gedhek atuh. Atuh. Eh, ya kreke bar wis. Loh. Nesu lho, nesu lho, mah aku. Ya ora nesu, iki jak latihan kok malah kowe iki aku mbok loro-loro wae kok. Capek iki padahal sesuk neh ya. Wah, gah, moh. Sesuk pentas ya. Enggak penak-penak kok. Malu-malu. Gah. Tutuke kok. Iki. Ganti Rama. Iki piye iki? Bersambung piye? Lho. Ora apa, Dok. Eh. Kareng. Wih, Rama. Ayo. Gih, moh. Gih, moh. Petru. Gih mah, dap. Eh, alate kuwi dibalekke sik. Oh, kuwi nggih. Nggih sedika mah. Bayar. Gih mah. Ngendi? Sampun. Sambutan. Nggih. Sampun mah. Kowe ketok aku apa ora kuwi? Nggih. Nggih. Iku balangan tok. Ra dilamat-lamat ra mah. Nggih. Le. Nggih. Kok bagong? Kowe kok lotrok kabeh iki piye to? Enggak ndek obar ngantemi Petruk. Petruk mbok antemi. Nggih wong nek mbok diantemi meneh tak coba. Mak. Wong masa di piloro terus. Ai blek kekuk sadulito. Hemel. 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 Wah. Kareng Petruk aku. Nggih. Iki wis jam 9:30. Nggih. Ning lakone durung rampung. Ayo nutuke lakon to, Le. Kok dawuh, Rama? Ayo. Rana. Rana lho. Rana. Ah.